Nono kewane apa sing arep teko mawerna werna kewane donya kewane cilik ratune kewan ayo bangsa amriksa nono kewane apa sing arep teko mawerna werna kewane donya kewane macan ratune kewan. Ini negeri namanya Jambi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang atas dawuhe Gusti Pangeran. Yo proko jamre senono kewane opo sing arep teko ngawarna warna kewane donya kewane macan ratune kewan. Jambi kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang pas dawuhe Gusti Pangeran. Ya pralojong ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasepuh kita ngurmati ya senabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngajahi dosa wajib ing kita bocah Islam iku kudu sing sregep anggone sinau awet kang dingin aku bisa mengerti Allah pangeran Allah maha bakti di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari kita bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga bergiatlah perkumpulan ini Ramadan Tuhan jangan dilupakan ini kita dalam kesenian Quran gratis menjadi pedoman segala berdirimu siapa di tengah kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya Tuhan yang termulia ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kecoco saking agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ra kersa enggal bisa uga kena coba cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba amin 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 ya Allah rabbal alamin amin amin ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin amin ya Allah rabbal alamin.
dosa kita dipun ampuni. Namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang atas dakwah dari pangeran.